warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Biridwa'illahi ta'ala wa syafa'ati rasulina sallallahu alaihi wasallam wa sallam jamil musannaf jamil ustadina jamil masyayikhina jamil mu'allimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala mongko nuli ngendika utawa taklek sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li iblis marang iblis faka mongko pira iku ada uka utawi pira-pira musuh sira min ummati saking umat ingsun. Terus keterangan ingkang sampun liwat kekasihipun iblis balanipun iblis wonten sedasa mantun disebutaken sedanten. Terus Kanjeng Nabi takon ring iblis, terus saiki musuh teko umatku iku ana pira? Ngoten. Nek kekasih balane ana 10. Nek umatku sing dadi musuhmu iku ana pira? Kala jawab utawa celatu sapa iblis, ai iblis utekli iblis li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marang utusane Allah paling kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adai utawi pira-pira musuh ingsun iku isruna ana 20 apane nafaron golongane. Mantun ditaleti kanjeng Nabi iblis jawab iblis musuhku iku ana 20 golongan. Ngoten. Awaluhum utawi kawitane isruna anta utawi ya sira ya Muhammad he Muhammad fa inni mongko sedune ingsun iku abdul bendu sapa ingsun ka ing sira wa abdulan bendu sapa ingsun ahla baitika ing keluarga sira. Dados sing nomor setunggal musuh iblis niku wonten kalih dosa. Sing nomor setunggal jawabane iblis iya sira. Ngoten. Gampangane iki yo awakmu Muhammad. Ngoten. Aku paling ora seneng ning awakmu. Ngoten. Niku jawabane iblis. Terus aku ora seneng ning keluargamu. Ngoten. Keluargamu niku anjane elek-eleke makhluk sing diciptakno Gusti Allah niku nggih iblis niku. Mboten seneng ring Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi. Mulane wonten keturunan Kanjeng Nabi sing mboten seneng lah niki kedados-atos ngoten. Atos-atos. Nek keluargane Kanjeng Nabi, turunane Kanjeng Nabi niku walaupun setetes niku wonten darahe Kanjeng Nabi. Kedados-atos. Wonten sing ngaku-ngaku keturunane Kanjeng Nabi niku urusan pribadi. Tapi kula panjenengan sedaya kedah husnudzon sing atos-atos sebab wonten zaman rumiyin niku pun wonten kados keturunane Kanjeng Nabi Sayyidina Husain putune Kanjeng Nabi. Naudzubillah
billahi min dzalik. Niku saking reka dayane iblis. Niku putune Kanjeng Nabi Sayyidina Husain niku dipejahi. Dipejahi itu sampai ditugel sirahe. Padahal niku keturunan Kanjeng Nabi. Niki reka dayane iblis sampai ngoten. Terus putune Kanjeng Nabi putrane Sayyidina Ali. Niku Sayyidina Husain itu dipejahi terus sirahe niku dipotong didamel bal-balan. Karena sebagian ulama niku wonten sing mboten ngangsalaken bal-balan ku guru-guru niku zaman rumiyin niku ngene niku Sayyidina Husain niku dipenggal kepalane terus damel bal-balan semua niku reka dayane iblis sampai langit ujug-ujug mendung peteng jadi musuhe iblis kan Nabi. Pun sing nomor kalih wal alimu lan wong alim al amilu kang ngamalake sapa alim bil ilmi kelawan ilmune wong alim al ay wasairil abrari tegese sekane pira-pira wong kang bagus ngoten. Sing nomor kalih musuhe iblis sing nomor kalih niku tiyang alim ngoten. Tiyang alim sing ngamalno ilmune utawi tiyang-tiyang sing sae, tiyang-tiyang sing bagus niku dimusuhi kali iblis ngoten. Mulane mboten sekedhik cerita-cerita niku kathah para alim sing diuji kalian Gusti Allah. Mboten namung tiyang alim. Para nabi Gusti Allah niku diuji kalian Gusti Allah. Kali iblis no para nabi jelas selamat no tiang alim niki yo no pikantuk pitulunge Gusti Allah nggih selamat no mboten selamat. Contoh kados keterangan ingkang sampun liwat kathah kok para tiang alim sing diuji ngoten kali iblis. Soale iblis iki musuhe manusa ngoten. Nomor 3 wahamilul Qur'ani lan wong kang apal Qur'an ai hafiduhu tegese apal Qur'an ida amila ing dalem nalikane ngamalno sapa hamilul Qur'an bima kelawan barang fihi kang tetep ing dalem Qur'an ngoten. Dados sing nomor 3 musuh iblis niku tiyang sing apal Qur'an. Tiyang sing apal Quran terus ngamalno isine Al-Qur'an ngoten. Terus tiyang sing hafal Quran terus ngamalno isine Al-Qur'an iki dados musuhe iblis ngoten. Mboten sekedar hafal mawon, hafal mawon niku kathah, malah wonten nyuwun sewu wonten malah sing mejahi Sayyidina Ali niki tiyang sing hafal Quran. Mantune Kanjeng Nabi Sayyidina Ali niku dipejahi sing mejahi niku hafal Quran. Malah ahli salat tahajud ngoten. Kok saged gadah keyakinan Sayyidina Ali niku dipejahi gadah keyakinan Sayyidina Ali niku gampangan diarani tiyang kafir ngoten. Dados tiyang Khawarij niku sing mejahi Sayyidina Ali niku hafal Quran ngoten. Mulane enten mriki disebutaken boten namung hafal Quran mawon tapi sing ngamalno isine Al-Qur'an. Ngoten. Qala sadika sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikane kanjeng Nabi hamalatul Qur'ani utawi wong kang hafal Qur'an. Iku urafaun dadi lurai ahli jannati ahli swarga. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wa syuhada'u lan utawi pira-pira wong kang mati syahid iku kuwatu ahli jannati dadi panglimane ahli swarga wal anbiya utawi pira-pira nabi iku sadatu ahli jannati dadi bendarane ahli swarga ngoten. Dados ngendikane Kanjeng Nabi tiyang sing hafal Quran hamilul Quran niku bakal dados lurai cara teng donya niku lurai
ahli swarga. Dados teng swarga niku bakale nggih rami wonten lurah, wonten lurah. Cara teng donya niku pejabate lurah teng dina kiamat ngoten. Terus tiang-tiang sing mati syahid, tiang-tiang sing mati syahid niku teng swarga. Dados niku panglima ngoten. Cara teng donya nggih jenderal ngoten. Terus para nabi niku dados sadaya bendarane ngoten. Gampangane nggih presiden, ngoten presidene ahli swarga ngoten. Niku nomor 3 dados ngendikane Kanjeng Nabi. Pun nomor sekawan wal muadzinu lan wong kang adzan lillahi krana Gusti Allah fi khamsi shalawatin ing dalem 5 pira-pira salat. Musuhe iblis setan sing nomor sekawan niku tiyang sing adzan 5 waktu ngoten. Krana Gusti Allah niki dados musuhe setan, musuhe iblis. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikane Kanjeng Nabi al-muadzinu utawi wong kang adzan, al-mutasabu kang krana nuprih ganjaran utawa ikhlas. Kasyahidi iku kaya wong kang mati syahid, al-mutasahhidi kang gubrat fi damihi ing dalem gedhe syahid. Idza mata ing dalem nalikane mati sapa syahid iku lam yutawid ora timpangan singgat fi qabrihi ing dalem kuburane syahid. Dados Kanjeng Nabi ngendika tiyang sing adzan sing nuprih ganjaran, nuprih ridane Gusti Allah, ikhlas krana Gusti Allah mboten krana bayaran tasane sik. Niku kados tiyang sing mati syahid sing gubrat getih. Dados nalika mati ngoten tiyang sing mati syahid niku boten dipangan sindak, teng kuburane boten dipangan sindak ngoten. Ayul muadzini tegese wong kang adzan alladzi arada kang ngarepake sapa muadzin bi adzanihi kelawan adzane muadzin wajhallahi ing krana ridane Gusti Allah iku lahu keduwe muadzin ajrun utawi ganjaran ka ajri syahidi kaya ganjarane wong kang mati syahid wala taquluhu lan ora bakal mangan hu ing muadzin apa al ardu bumi ngoten. Dados sing dikarepaken muadzin sing boten dipangan sindak, boten dipangan bumi niku anjene adane krana Gusti Allah, pados ganjaran utawa pados ridane Gusti Allah niki kados ganjarane tiyang mati syahid ngoten. Boten badhe dipangan niku kewan-kewan lemah niku. Mulane kados keterangan niku sing sampun liwat. Niku keterangan teng kitab Bajuri niku teng Nandom niku dados wonten golongan ingkang boten dipangan sindak, boten dipangan rayap, boten dipangan niku kewan-kewan lemah niku. Teng Nandom niku la taqulul ardu jisman lin nabi wala li'alimin wa syahidin qad salamu taraki wala liqari'ikur anin wa muhtasabi adanuhu lillahi majriyal falaki. Terus niko boten badhe dipangan sindak, la takulu ora bakal mangan apa al ardu bumi jis majisine utawa jasate. Sing nomor setunggal nggih menika para nabi. Para nabi niku jasate utuh, ngoten. Utuh. Li alimin tiang-tiang alim sami, tiang-tiang alim sing ngamalno ilmune
kados ridane Gusti Allah. Ngoten. Lah niku jasate niku utuh. Jasate utuh. Sing nomor 3 syahid ngoten. Boten badhe dipangan niku kewan lemah niku. Nggih menika tiyang-tiyang sing apal Quran, ngamalno isine Al-Qur'an. Niki boten badhe dipangan sindak. Ngoten. Terakhir nggih menika tiyang sing adzan. Tiyang sing gaene adzan krana pados ridane Gusti Allah niki jasate jisine ngoten. Jisine boten badhe dipangan sindak. Ngoten alias utuh. Ngoten. Sampun wong haqqul fuqara mungkin mawon kula panjenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang slamet wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat. Saturun kula panjenengan sedaya ila yaumil kiamah. Amin. Allahumma amin. Bismillah.